ya sing wangun ditokke nang nggon limbukan ya limbukan no ya mula kudu pilah-pilah ya ayo saiki sing terakhir ayo Tatin karo Ayu ya mudhun men do ngliwung ora bupras mesakake bendina dikon men sehat sik mau sambat muni kesel ya aku aja kon nganu ya aja kon liwung ya kesel tenan sikilku mbok mau sikile rasa digawa aku ya kon lesot ya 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 yo liwung gantine Bu Pras niki wae apa piye iki lho ngomong karo bojone jaremu pengen duet Stora duet tapi pengen karo Ayu harus apa mau pas Mbak Eka pengen duet basan aku neng kene ra gelem piye elik banget ya iya kaya beruk ketulup em gilang iya kok beruk to Pak apa kethek Yora kan unine ketlak wah kebangetan nek kuwi kok lah kan kethek aku iki menungso goleke kethek kok bojone ra trima lah apa nek udah kethek bulus jen kayak bulus kok wi ayo bulus karo ndase mlebu metu anggere ketoke ra ana wong kae glaling nang gua iya Pak anggere ku ana sapa ya maka limong dadas ayo langsung iya nggih protes ya ini kisah saya pengen joget kok kene kowe gatelen to Mbak ayo joget ora mau nek Mbak Ika aku nek krungu cendol dawet iki kepengin joget kok. Iya. Emang mriki joget, Pak? Mah. Lah pripun? Mah ora, cendole semono mah. Kowe cendol
cendol. Hah? Cendol. Oh, kono dawete. Lah iki nganune. Ana cendole semono le madahe nganggo apa wis wis. Iya. Ya nganggo apa? Nggo ember. Ya, maka. Ya. Dadi didelokke yo bungae le joget ki. Lah ya ora apa-apa. Ayo kuwi ka asline ayu ki ya pamer bojone lho Mas sampe aku to Mas. Ya, sampe aku to Mas. Lah iki dimatke le joget yo bungae. Mubeng-mubeng bareng. Golek keringat. Iya. Mati kutu tenan semengi. Iya, mangga. Pak Bambang tuku gedang selirang dipangan Pak Bambang. Iya apik ya Mak, mergo Pak Bambang nguruh madang mula tuku gedang dupa wis rasa ditok kene kapiyasa swaranipun lir ombake samudra